arane buka tondo badani wiwiti jujur bener keguyuban sesrawungan kali kanca-kanca waton sumringah lagune kaya kaya ratu wetan luman datang ke pena lagune jangan suara dendam yang digawe lorong cepat lan gampang ngapurani lebar luar honor peta wah bisa ning atine tantangane sembarang membiar kadon kepena unine iku mono sing arane ambiar ora gampang dienggak-enggokna deket wijegelan waton bener menguheng agama atine seneng bolak-balik doang pinter aja nganti keblinger nuruti kang demeneng ati ducap bagus dono mesti benar dendam yang digawe lorong dengan lan gampang ngapura lebar luar ana rupeta waton bisa ning atine tantangane sumaraku ngebiar katon kepena unine ono sing arane saya bala debu ya. Ya. Mbak siapa ya? Mbak Triana Safara. Ya, ini seru ya lo. Mbak Triana Safara. Oh, Triana Safara. Ini nang ndi Mbak? Nang daerah ngendi kene? Daerah Karangsembung, Nusawu. Daerah Karangsembung, Nusawu. Iya. Acarane sunatan. Acara sunatan, nangkap kentongan bambu laras dari bambu. Di rumahnya Bapak Bapak Sugeng Rianto. Iya, kue lainnya. Sugeng Rianto. Barang gaweane nang Karangsembung. Ya dilanjut Mam sotone. Selamat makan baik. Enak kan?